berwakani atur kasing kondo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begini nur kalau nun, nur kalau sinu kerana gusi kang boros kang bawa somasi. Begitu dari sang yang borok ini sebuah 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 yang Tuhan abutan lebur-lebur katur sang yang borok tamu kakung sidahan berikan Tuhan kehormatan. Kewarang aturakan beli segala jelonggah kanti marti kaning penggalih. Wonten sono bali minangun suka bahargian dalu kalanggahan. Kawangku pamangku katipan pun Bapak Kuswanti, Bapak Lurah Diluweh, Serimbit Ibu Lilis Sutiaswati. Ingin mapan wonten lalatan kedung dawa Hadiluweh Sembelawang Sregen. Dini kebarang pamangku gati benjang-benjang atas pitulus sambayang garing yang putri kirasih Roro Ayu Oki Ovan Galerian. Para jinatu kropo dining Bagus Fakih Pambudi. Jalutanoyo Bapak Nur Rahmat Serimbit Ibu Tri Sumiastuti. Saking laladan ngijo kedung waduk Karang Malang Sregen. Derek muji begitu tempatan Serimbit begitu wayu ning jodoh-jodoh kang sejati-sejati ning jodoh. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fitini fitnya. Amin Allahumma amin. Katur sang para tamu kagem sana berikan tuh kinarmatan kebareng Bang Ayun sawetawis kadang pametri budaya Jawi kang adiluhung arepi pagelaran campur sari Pandowo 5 Entertainment. Pimpinan Rokomas Rendra Pradana, Kasepuan Insinyur Sepul, saking laladan Hadiluweh Sembelawang Sregen. Kebareng Bang Ayun sawetawis atur suka panglipur katur pelenggah para tamu nganti catur swarawati sekawan cacahipun. Kula tepangan setunggal boga sawiji. Satu vokalis domisili di kota Munduan, status masih single, bintang Javanese. Dia Jeng Ayu Ling Ling. Lencir, dhuwur, kayak yang Mbah Harno mbiyen yo ngene iki. Saiki wis menep Harno wis gak doyan. Vokalis ingkang nomor kalih domisili di kota Gabugang, Tanon Sragen. Rondo kita sorry bro. Sikil lo tak kira mung bangku wae. Dia Jeng Ayu Amanda menepus. Rambutnya riap-riap, nak buri koyok sundel bolong. Medeni bocah malan. Vokalis nomor 3 saking Kota Miri Sragen. Kelas berat megang sabuk WBC gulat antar kecamatan. Dia Jeng Ayu Diah Katriwati. Saniki pun pindah ke Miri yo. Melu jagone. Wah. Di vokalis nomor sekawan boten gadah griya nembe ngekos. Setengah tesipun janda baru. Suami pun meninggal kena Covid. Dia Jeng Ayu Dwi Untiri. Untari tak kira Di Untiri. Dwi Untari. Saking laladan Ngandong Boyolali. Dalam piyambak MC milenial status masih perjaka dari kota Tanon Sragen Dimasukijo. Kebareng Mang Ayun sawetawis suka panglipur kadang pamatri budaya lawantar Pandowo 5 Entertainment.
dolan putih sing tua-tua elingi ojo nganti lali. Dari suka panglipur sautawis salam mabuk lumantar keluarga geng campur sari Pandowo limo dalu kalanggan kantor pelanggang para tamu sedekek lagu rubiyin suka pada siko dalu kalanggahan kebareng ing sedya mangayun keluarga geng pamangku gati ngaturaken atur mangayu bagya rawuh para tamu sadarum awet raos bombong bebak birawaning menggalih keluarga geng pamangku gati nampi rawuh para tamu sadarum boten memandeg sampe dun conggo kebareng nyuwun salih sariro pinangka talang atur rabating basa kinurmatan panjenenganipun Bapak Lurah Jati Bapak Muji Slamet katur panjenenganipun Bapak Lurah Wedal Sasana atur pangayu bagya rawuh para tamu sadarum katuraken senggaripun Bapak Lurah Injil Kadya Wong Agung saking Mataram